مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. قال الذين أنعمت عليهم Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala Musa ya Fir'aunu inni rasulun min rabbil alamin. Haqiqun ala alla aqula 'ala Allahi illal haqq. Qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum fa arsil ma'iya bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Wa qala Musa, wa qala lan dawuh sapa Musa sawise kepanggih Firaun. Wa qala lan dawuh sapa Musa, ya Fir'aun, inni rasulun mir rabbil alamin. Ya Fir'aun he Fir'aun, inni sak temene ingsun. Iku rasulun iku dadi utusan mir rabbil alamin saking pangerane sak alam kabeh. Ila diutus maring sira. Fakat zabahu mongko gorohno atau mendustakan sapa Fir'aun ku ing Musa. Faqala mongko dawuh sapa Musa. Ana hakikun ala alla aqula 'ala Allahi ilal haq. Hakikun ana hakikun. Hakikun ana hakikun. Ana uta ingsun hakikun niku wajib utawa ana uta ingsun hakikun niku sing wajib sing napa sing hak. Jadi tegese layak utawi napa berhak. Ala aqula ing yen to ora ngucap sapa ingsun. Bi alla aqula kelawan yen to ora ngucap sapa ingsun ala wahi ing atase Allah utawa ngatas namane Allah. Ilal haqq kecuali pengucapan sing bener. Wa fi qira'atin ing dalam siji qira'ah bitas didilya kelawan tasdidya. Di haqiqun alayya Allah aku la ala Allah ilal haq. Jadi buatan hakikun ala Allah aku tapi hakim aliyah. Fa hakikun mongko te dawuh hakikun mubtada. Khobaru kang utai khobar mubtada iku an amalan perkara ba'da sausian. Qad ji'tukum teman-teman teko ingsun kum ing sira kabeh bibayinatin kelan siji bukti mirabbikum saking pangeran sira kabeh. Fa arsil mongko nglepasno sira Firaun ma'ya sertane ingsun. Ila sami maring sam bani Israil ing bani Israil. Wa kana lan ana sapa Firaun iku ista'badahum iku memperbudak sapa Firaun hum ing bani Israil. Qala in kunta ji'ta bi ayatin fa'ti biha in kunta minas shadiqin. Qala ngucap sapa Firaun lagu maring Musa. In kunta lamun ana sira Musa iku ji'ta iku teka sira bi ayatin lan siji bukti ala dakwa ka ing atase dalih sira. Fakti mongko nekakno sira biha kelawan ayat ing kunta lamun ana sira minasodikin setengah saking wong sing jujur kabeh fiha ing dalam ayat. Fa'al kau nglempar sapa Musa asahu numibakno ta nglempar sapa Musa asahu ing tengene Musa utawa tongkate Musa. Faizan mongko nalikane ilqa ketika den lempar hiya utawi asa iku duban iku dadi ula mubinun kang jelas. Hayatun tegese ula utawi ular azimatun ingkang gedhe. Wana za'ala nyoplok sapa Musa ya dahu ing tangane Musa akhraja tegese ngetokno sapa Musa ha ing ya dahu mince bihi saking sakune Musa saku utawi napa sak utawi napa faidan mongko nalikane ngono ya tiyat iku beda iku bersinar putih zatu su'ain tegese duweni sinar duweni cahaya duwe sinar linazirina kedue pira-pira wong sing ningali khilafama hale bedani perkara kanat kang tinemu apa ikilah bedok alaihi ing atase Musa minal udmat saking warna kulit sing penyakitan yang memang mukjizat. Kala ngucap sapa al malau sapa
kaum terhormate utawa kaum terkemukane min kaum Fir'aun saking kaum Fir'aun. Inna hadza sak temene iki la Musa iku la sakhirun yektene tukang sihir alimun kang pinter. Eva ikon tegese ingkang unggul fi ilmi sihir ing dalem ilmu sihir. Wa fi syu'ara lan ing dalam surat syu'ara didhawuhna annahu sak temene ikilah pengucapan inna hadza la sakhirun alim iku min qauli Fir'auna. Saking pengucape Fir'aun nafsihi ya awak dhewe ne Fir'aun. Faka annahu mongko kaya-kaya sedune kaum Fir'aun iku qaluhu padha ngucap sapa kaum Fir'aun ku ikilah pengucapan ma'ahu sertane Fir'aun oleh ngucap Fir'aun mbek sak kaume idem sama ala sabili tasyawuri ing atase dalan musyawarah yuridu ay yukhrijakum min ardikum fama la ta'murun yuridu ngarepno sapa Musa nggih cara pandang Fir'aun yuridu ngarepno sapa Musa ayyuh rijakum ing yen to ngusir sapa Musa utawa menapa ngusir utawa mengeluarkan sapa Musa kum ing sira kabeh min ardikum saking bumi sira kabeh pada mongko ing apa tak nuruna perintah sira kabeh kalau padha ngucap sapa kaum Fir'aun kalau padha ngucap sapa kaum Fir'aun arjihu akho arjih nundao sira maksudnya gak oleh berburu-buru bikin keputusan arjih nundao sira wa akhahu lan dulure Musa bagi sing tekon Musa kalian Harun akhir tegese nundhawa sira amrohuma ing urusane Musa lan Harun wa arsil lan nugasno jenengan Fir'aun maksudnya ini fil mada ini ing dalam pira-pira kota hasyirina hale wong sing napa nggih cara sakniki mobilisasi lho sing giring kabeh mobilisasi massa tukang sihir jami'ina tegese ngumpulna kabeh ya tukang ingkang teka sapa ngakeh ka ing sira Fir'aun bikul lisakhirin kelan saben-saben tukang sihir. Wa fi qira'atin ing sisi qira'ah sakharin pira-pira tukang sihir. Alimin kang unggul, kang pinter, kang canggih. Yufaddilu kang iso ngluwahi sapa sahir Musa ing Musa. Ilmu sihir ing dalem ilmu sihir. Fajama'u mongko padha ngumpulna sapa kaum Fir'aun. Wajah as-saharatu fir'auna qalu a inna lana al-ajrun in kunna nahnul ghalibin. Wajah lan teka sapa as-saharatu pira-pira tukang sihir Fir'auna ing Fir'aun. Ketika sudah terkumpul lapor ning Fir'aun matur tentang kompensasi. Qalu padha ngucap sapa saharatu Fir'aun a inna lana ana ta iku kedue kita al-ajrun ana opah imbalan. Ing kunna lamun ana kita nahnu ya kita al-ghalibin aku sing menang kabeh ditahqiqil hamzaten lan nahqiqno hamzah lur a inna wa tasili saniyati lan najil hamzah sing keping pindho wa idkhali alifin lan wadon alif bina rumah antarané hamzaten alal wajh ning atase wajah lur. Kala ngucap sapa Fir'aun na'am ya kowe entuk kompensasi untuk opah untuk napa untuk kompensasi wa innakum lan sak temne sira kabeh iku laminal muqarrabin niku setengah saking wong sing par kabeh. Kala padha ngucap sapa Saharah ya Musa ima antu ki ana kalane yen to numibakno sira utawa memulai sira numibakno asoka ing tongkat sira wa ima anakuna ana kalane yen to ana kita nahnu ya kita al mulkin niku sing numibakno kabeh mak ing perkara makna kang sertane kita kala dawuh sapa Musa alku numibakno sira kabeh utawi dawuh alku iku amrun iku perintah lil izni maring izin bitakdimi ilqaihim kelawan dhisikno oleh numibakno sahara tawassulan karana gawe lantaran bihi kelan ila ilqa ila izharil haqqi maring ngetokno kebenaran falamma alqa mongko sumangsane padha numibakno sapa sahara tu Fir'aun khiba lagu ing pira-pira tampar-tampare atau tali-taline sahara wa isiyahum lan pira-pira tongkat-tongkate saharu mongko padha nyihir sapa sahara ayunan nas ing pira-pira mripate manusa. Sarrafuha tegese padha mbelokna sapa sahara ha ing ayunan nas. An haqiqati idriha saking hakikat menemukan ayunin nas tingkat ketajamane iku dibelokkan. Wastarhabuhum lan padha gawe grogi utawa gawe wedi sapa sahara hum ing kaum maksudnya sing melihat semua hum ing ayunan nas hum ing annas. Khawafuhum tegese meden-medeni sapa sahara hum ing annas haitsu khayyaluha sekirane iso
khayalkan ya, maksudnya cara saniki kados hipnotis iso ngayalno sapa sahara ing ayunan nas. Dikhayalno ning mata mereka hayatin hale pira-pira lupa ular ula tas'a ingkang tumandang apa ular hayat. Wajah ulan padha teka sapa saharatu Fir'aun bisihrin lan sihir aldimin ingkang gedhe. Wa aukhena lan paring sapa wahyu sapa ingsun apa ila Musa maring Musa an alqi asok yen to numibakno sira asoka ing tongkat sira. Faidan moko nalikane ngono ya te aso iku talqafu iku nguntal apa aso fi ihdatain lan buang salah sini tak loro fil asli ing dalam asli ini etap tali utik sing nguntal apa aso Musa mak ing perkara yafiku nakang gawe-gawe sapa wong akeh tukang sihir men ayu kalibuna dikse sing mulak-malik sapa tukang sihir bitam wihihim sebab napa jenenge ngelai utawa sebab rekodayane sahar fawaqo amangka tumiba mongko terjadi apa al-haq apa barang sing bener sabat atase tetep apa hak wa zahara lan pertela apa hak wa batolalan dadi batal dadi sirna apa ma perkara kanu kang ana sapa sahara ya amaluna padha nglakoni sapa sahara nasihri sangi sihir fagulibu mongko den kalahno sapa Fir'aun ai Fir'aun dise Fir'aun wa kaum lan kaum Fir'aun hunalika ing dalam kono-kono pentas kejadian iku sing adu kekuatan sihir wang pola bulan padha dadi bali sapa Fir'aun sak balane sahirina khalina kabeh soru dise dadi sapa Musa dalili soru dadi sapa Fir'aun Pangkola bulan dadi bali sapa Fir'aun wa kaum misahirina hana kabeh soru tekse dadi sapa Fir'aun dalilina halina kabeh wal kialan tumiba sapa asaharatu pira-pira tukang sihir sajidina hale sujud kabeh kalu padha ngucap sapa sahara amanna bi rabbil alamin amanna iman kita bi rabbil alamin kelan pangerane sak alam kabeh Rabbi Musa rupane pangerane Musa wa Harun lan Harun li ilmihim krana ngertine tukang sihir bi annama kelan sak temne perkara syahaduhu kang padha nyekseni sapa ngakehu ing maminal aso saking tongkat iku laya ta'atta iku ora bakal teka apa annama syahaduhu ora teka bisihir lan mun iki kula terang mulai napa sing haqiqun ala Allah aqula ala wahi ilal haq hakikun ala Allah aqula ala wahi illal haq. Pokoke intine crita ngeten sing urut intine crita sing urut mengke sak qadiyah sak kisah mengke dihatamaken sak kisah tenan. Intine crita ngeten nggih. Fir'aun ketika masih dijaya dengan segala napa nggih keangkuhane kebesarane itu mendengar salah satu saran saking tukang ramal kalau sakniki ahli nujum. Ya Fir'aun bahwa kamu itu seorang raja dijaya hebat sampai kuat. Tapi suatu saat kamu akan dihancurkan oleh seorang bayi dari Bani Israel. Fir'aun mimpi bahwa ada api saking dinasti Bani Israel yang membakar apa? Kerajaan. Alhasil wala-wali cerita akhirnya Fir'aun nggih kebijakan setiap bayi dari Bani Israel dibunuh. Itu kejadian pertama. Terus lewat kekuasaan Allah delalah Musa sing dilarungkan tenggene satu peti malah disenengi bojone Fir'aun. Walhasil calon lawan ini malah dirawat teng keluarga besar napa? Fir'aun. Mono wali cerita walhasil Musa tumbuh besar terus jenenge anak raja yang beling ngoten niku. Beling nang tukaran Yudhota semati barang terus pokoke beling. Ketika Musa tumbuh besar itu sesuai emosi anak muda itu dia sering tersinggung kenapa kaumnya dia kok jadi budak. Gini ku kaum Bani Israel. Ya, kalau kaum Kiptia Mesir itu kalau dalam bahasa kitab-kitab itu disebut apa Al-Kiptia. Makanya kalau di Inggris misalnya Egypt itu karena kayak Maria Al-Kiptia itu Kiptia itu Mesir, Egypt itu. Kayak istrinya Nabi Maria apa? Al-Kiptia. Jadi kalau kelompok Fir'aun namanya Kiptia, kelompok Kipti. Terus kelompoknya Musa jadi Bani Nabi Israel. Emosinya Musa itu sering meledak-ledak saat melihat kaumnya diperbudak. Nah, suatu saat ada kejadian seorang Kiptiyah tukaran kalian Bani Nabi Israel. Ini disebut Quran hadza min syi'atihi wa hadza nabi min aduwi. Fastaghathahu alladhi min syi'atihi 'ala alladhi min aduwi fa waqazahu Musa faqada alaihi qala min amalis.
Hasil karena Musa punya hubungan emosional dengan kelompok Bani Israel, kaum Kipti itu dijotos terus mati. Mati dia wedi karena itu akan menyinggung, akan memantik kemarahan Fir'aun. Musa minggat teng satu teritorial yang sudah tidak teritorialnya Fir'aun. Gini ku teng Madian. Ini penting kalau ceritakan. Makanya kalau cerita tengah ngaji mriki bahwa hukum internasional tentang teritorial itu sudah kuno. Di Fir'aun apapun angkuhnya itu tidak akan melewati batas teritorial kerajaannya. Sehingga ketika Musa minggat, ya, Musa napa? Minggat kemudian dia sampai pada batas wilayah Madian. Kula baleni nggih. Hukum teritorial nggih. Hukum teritorial itu kuno sekali, ya. Pun sudah lama hukum teritorial. Jadi Fir'aun itu apapun angkuhnya, apapun hebatnya itu sadar dan tetap pakai hukum teritorial. Jadi di luar teritorialnya dia tidak akan mengejar. Musa tawat jahatil ko'an Madian. Dia lari sampai ke wilayah Madian. Ini itu wonten cerita tentang Quran. Kemudian dia ketemu dua gadis sing wajadan min dunihum ra'ataini napa tadudan qala maqut hukuma qala ta'ala nafsi hatta yusbira ri'u abuna syekhum kabir fasaqala huma sumata wala ila itu. Kemudian lewat gadis itu Nabi Musa dipertemukan dengan Nabi Syuaib. Ketika Nabi Musa cerita asal mula dia minggat, kenapa melarikan diri dari Mesir, jawab Nabi Syuaib qala la takhaf najauta minal qaumil dzalimin. Kamu tidak usah khawatir, kamu itu dalam teritorial yang aman, kamu tidak akan dikejar Fir'aun. Nah, itu menunjukkan bahwa dalam tradisi kuno sekalipun itu wonten tradisi apa? Teritorial. Jadi kalau yang sudah tidak wilayahnya ya sudah. Akhirnya Nabi Syuaib, ini ku sing cerita Quran, inni uridu an unkihaka istabnata ya hadaini ala antak jironi sama nian apa? Hijab. Walhasil akhirnya Nabi Musa jadi mantune Nabi Syuaib. Ya. Ketika sudah 10 tahun mengabdi Nabi Syuaib, amal berdoa untuk Pak anak ini. Jadi kayak santri, modal dengkul terus untuk ningir. Semua cerita-cerita. Terus Nabi Musa ingin kembali ke Mesir. Dia ingat bahwa kaumnya tertindas. Dia secara emosional ingin menyelamatkan kaum Bali. Pas menuju Mesir niku dengan keluarganya gitu, ini anak tuh napa jadi fituri napa naraqala li ahlihim kutu ini anak tuh naral ali atik menabi qabatin aw ajidu ala nari napa tidak boleh walhasil melihat satu cahaya kemudian dia dapat wahyu. Nah, ketika dapat wahyu terus dia mau menghadap Fir'aun, dia Nabi Musa punya problem. Ini cerita basaria, biar sama ngerti bahwa proses dakwah itu memang penuh dengan basaria. Nabi Musa menghadapi problem bahwa lisannya dia itu susah, berkopelo. Jadi Musa cilik itu gede, jadi cilik umur 4 tahun, 2 tahun itu gede. Senengane jambak jenggote Fir'aun. Wajah baru mantel no. Nah tapi bojone Fir'aun kalah mbek seneng qurratu ainili walak la taqulu asa ayan fa'ana anak tadi apa? Parah. Maksudnya Fir'aun diberikan masih alami cah cilik, jambaknya juga wajar. Tidak jambaknya jenggote Fir'aun, itu mau mantel ya, bayinya Musa juga gede. Yang nanti jadi nabi ya gede. Ini akhirnya Fir'aun kondo nih bujuni, ini aku amin bela Musa. Saya ini dites, saya ini jambaknya jarak kok alami cah cilik. Akhirnya dites, apel ambek geni. Wong apel dibanding apa? Wawa geni, bara api. Niku cerita tentang tafsir sadare Musa wis ngalor meh milih apel. Wong apel gak mbek bara apa? Api. Tapi kalian Jibril tangane Musa dialihkan milih bara api terus dimut. Akhire ilate apa? Lidahnya terus pelo. Terus akhire bojone Firaun lho tenan wong apel mbek geni milih apa? Geni wong jenenge bocah. Lah ngono jambak digotem yo bocah, orang nyatane apel mbek geni milih napa? Mane roken ape dihukum mangan geni lho. Berarti bukti gak waras kan ngono. Itu dites.
Nah ternyata kejadian di masa kecilnya itu punya efek sampai Nabi Musa ketika nerima risalah. Sebab itu Nabi Musa matur mengiran fa'arsil nawa ila Harun. Makanya terus Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani. Wahlul kula aturi ngudari panjenengan 'uqdatan ing kesulitan, satu bundelan, satu problem min lisani saking lisan ingsun. Yafqahu qauli. Kula nak dadi kiai, dadi mubalek kok pelo iku ora ono apa. Dadi mubalek pelo ya Nabi Musa. Dadi piye pelo. Lah saking pelone dekne sadar karena lisane pelo matur teng pangeran wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma yarid ayusat diguni ini akhafu ayukat. Jadi satu-satunya nabi sing iso dadekno dulure nabi Musa. Jadi ngadekno proposal piye supaya dulure dadi napa? Nabi. Mana ning ketika ulama wong manjane pangeran Musa. Nabi Musa mulai cilik sampai tua uripe kok men protes sampai pangeran. Tapi karena tingkat kemanjaan yang tinggi karena cintanya sama Allah itu semua protesnya Nabi Musa itu didengar. Termasuk marahi pangeran Gusti kula pelo kok kon dakwah. Mbok ngongkon sing ora pelo. Akhirnya Allah nuruti Nabi Harun sing afsahu minni lisanan dituruti. Wong Nabi Harun sekarang diangkat jadi nabi. Nah, terus berdua menghadap Fir'aun. Lah berdua menghadap Fir'aun ini penting ya, kalau terang mriki dan berdua menghadap Fir'aun dalam semua Quran tidak tafsirnya, ya memang Qurannya. Dan ini sampai harus ingat betul. Ya, saya bersaksi bersumpah dan ini memang yang menjadi ilmu Quran. Lainnya itu sudah ilmu klenik. Yang ini yang ilmu Quran. Dalam penjelasan Quran tidak tafsirnya sampai jangan. Kalau tafsir itu bisa subjektivitas mufassir, ya, bisa sepihak. Bisa nisbiyah seorang mufassir. Dalam penjelasan Musa dengan Fir'aun yang dihikayakan Quran, shorifan secara shorif eksplisit, artinya tidak ambigu, tidak. Itu Nabi Musa itu membawa satu bayina, satu argumentasi ilmiah. Jadi sama jangan bayangkan Nabi Musa langsung unjuk kekuatan lewat logika kados tongkat kayak Harry Potter niku. Pertama murni pakai logika ilmiah. Ya Musa, saya ini Rasulun min Rabbil Alamin. Ini dawuh Quran lho, bukan tafsir. Jawab Musa, jawab Fir'aun, ma'alim tulakum min ilahin. Loh, kok ada Tuhan selain saya? Setahu saya yang jadi Tuhan itu saya, kata Fir'aun. Ma'alim tulakum min ilahin. Ana rabbukumul a'la, ya saya itu Tuhan tertinggi. Karena Nabi Musa agak salah ya, dengan tanda kutip agak salah karena mensifati Tuhan hanya dengan istilah Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Kan qala fir'aun wa ma rabbul alamin. Niku rumono tenan ben biar sampean tidak kembali ke masa-masa mukjizat. Bayang nanti tongkat kok Nabi Musa terjuado, akhirnya berburu golek tongkat. Ke santri-santri semua nang tirakat golek tongkatnya Nabi Musa, golek apik Sulaim, golek kambi untuk kusumane Sunan sinten Kali Jogo, boleh Istanbul. Waktu wong duwe sing asli. Wong kula nu kiai. Kula nu kiai rasional tafsir niku nganti sakniki sumureng golek ngoten. Wah, Gus nek jenengan bodho kula tuku sak miliar. Sing teko niku sepeda motor lagi duwe sak miliar. Nak wong penak. Wes maklan-maklan barang antik sing bilengno sirah. Wong kabare sing gadah jeneng jare wis tuku sak miliar. Jadi numpaknya sepeda motor usilian ora jelas. Nah ini saya cerita bahwa dialek yang dialami itu benar-benar hujah ilmiah, satu dialek yang rasional. Qala Fir'aun wa ma rabbul alamin. Terus jawab Musa, Rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Pangeranku iku Fir'aun sing mengerani langit mbek bumi. Jawab Fir'aun nek ma'alim tulakum min ilahin. Aku anggere esuk ngalor ngidul ngetan ngulon sak rohku dadi pangeran ya. Dadi ning donya pangeran ya. Aku ngetan ya ana pangeran, ngulon ya ana pangeran, dadi pangeran sing dijaya ya aku, sing dadi raja di raja ya. Sehingga argumentasi Musa itu tadi saya katakan agak salah dengan tanda kutip, belum bisa mematikan hujahnya Fir'aun. Kemudian Musa nyusuli Rabbukum wa Rabbu abaikumul awal. Akhirnya Nabi Musa
Cara sepeda motor ganti gigi, ganti jurus. Pangeranku sing mengerani kuwe lan sing mengerani mbah-mbahmu dhisik. Fir'aun langsung terkesiap kaget. Semua pengawal Fir'aun yang di situ yang menyaksikan perdebatan itu kaget, terbelalak. Mereka baru sadar bahwa Fir'aun benar-benar tidak Tuhan. Karena kalau Fir'aun itu Tuhan, lalu Tuhannya mbahnya siapa? Berarti zaman Bayono radhi pangeran, musuh pangeran lagi lahir saya. Itu tersinggung betul Fir'aun ketika Musa nganggo hujah rabbukum wa rabbu abaikumul, pangeranku sing mengerani buyut-buyutmu dhisik. Lah nek kowe saiki pangeran, berarti zaman buyut-buyut temberan duwe. Mulane terus Fir'aun murka qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamat dua saya diam. Karena secara argumentasi ilmiah itu keok betul. Keok kalau Fir'aun itu Tuhan, harusnya mbah-mbahnya dulu itu lebih Tuhan. Atau kalau Fir'aun Tuhan, lalu siapa yang menuhani mbah-mbahnya dulu? Nah, sehingga gelagat iman para punggawa-punggawa Fir'aun sudah punya gelagat iman karena logika bahwa Fir'aun tidak Tuhan itu sudah jelas. Sekarang di majelis itu ya, sudah jelas bahwa Fir'aun itu tidak Tuhan. Paham ya? Tidak apa? Dan sama namen bayangno show tentang Harry Potter masalah asos ya. Jadi lho niku suratnya jelas sama tanglet kiai sing hafal Quran itu cerita awalnya begitu. Qala fir'aun wa ma rabbul alamin qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum mu'minin. Fir'aun masih dingin qala lil mala'i hawalahu ala tas tamu. Masih tidak emosi dia ketika dikatakan bahwa Tuhan itu yang menuhani langit bumi. Musa Fir'aun masih bersinggung. Langit bumi ndi? Saraku pangeran ya aku tak. Tapi ketika dikatakan bahwa Tuhanku adalah Tuhanmu dan yang menuhani mbah-mbahmu dulu, kakek-kakekmu, tentu menjadi logika bahwa tidak mungkin kalau Fir'aun itu Tuhan, mbah-mbahnya dulu berarti tanpa. Atau kalau Fir'aun itu Tuhan berarti mbah-mbahnya dulu, kakeknya Tuhan, neneknya tuh. Jadi kemana Fir'aun malah Tuhan junior kan? Gitu, malah Fir'aun harusnya Tuhan apa? Sebab itu Fir'aun tersinggung, langsung qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum biasa wong diam. Nah, ketika sudah emosi begitu, yes, ketika sudah emosi begitu, nah, terus ada logika kroni. Ini bolak-balik kena kroni, kena pembisik. Nah, kena pembisik terus pakai logika itu. Atadaru Musa wa qawmahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Ana sing bisiki meneh. Iki apa lituk ridana min ardina bisikrika ya Musa. Jadi pembisik itu pakai logika hukum sosial politik. Setelah mereka terperangah ngakui kalau Musa ini sudah tidak mungkin apa Fir'aun tidak mungkin Tuhan ya. Dengan logika wa rabbu abaikumul awalin itu jelas Fir'aun sudah jelas enggak Tuhan, dia sudah gagal menjadi Tuhan. Dengan logika itu sudah jelas dia ada Tuhan. Akhirnya para pembisik mengganti tema, bahasan dirubah. Ngeten no Fir'aun. Sing jelas misi modelnya teniki. Ini kurang ujung-ujungnya itu dia ini kepengen jadi raja, jangan jadi anak buah. Wah. Jadi Fir'aun ya rapi itu. Lah anak aku jadi anak buah, kowe lah anak buah. Nah ngono ayo cocokkan sepakatan ngusirmu Musa. Jadi dari logika kebenaran berubah menjadi logika sosial politik. Iku ata daru Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharu kawa'a. Masa jenengan tidak punya satu kebijakan yang menghempaskan Musa, menghancurkan Musa, karena potensi Musa ini menghancurkan kerajaan engkau. Wa alihatak dan ketuhanan. Gampangannya dengan tradisi argumen kayak ini, sampean bisa ketuhanan, sampean terancam, kekuasaan sampean ya terancam. Jarak Musa ya, Fir'aun ya ora bento. Lah terus takok mbek Musa, kowe gawe misi ini iki ra itu kridana min ardina bisikrika ya. Kowe ora dakwah lho Musa. Niatem ya itu kridana min ardina. Bahwa kamu juga punya misi mengusir kita dari bumi kita. Walhasil langsung rubah total dari perdebatan ilmiah tentang ketuhanan menjadi masalah sosial politik. Sebetulnya sudah sempat kalah Fir'aun dan punggawa-punggawa kerajaan sudah sempat kalah. Itu sama persis yang dialami Nabi Muhammad. Ketika beliau dakwah, beliau ngajak paman-pamannya naik gunung semuanya, terus Nabi ngendikan,
Ya paman-pamanku, andaikan saya cerita bahwa dari batu ini keluar seekor kuda, apa engkau percaya? Majarobna alika rizal. Mak kowe ngomong sira masuk akal lah tepaku percaya, karena kami tidak menyaksikan kamu berdus. Tapi ketika Nabi ngendikan bahwa sekarang saya memaklumatkan fa inni anan nazirul mubin. Aku itu Rasulullah an-nazirul mubin. Ya terus itu hasadam min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul. Akhirnya cara berpikir Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan, nak aku ngakoni kowe rasul, padha karo aku dadi anak. Ya sudah akhirnya ra gelem ngakoni. Padahal sempat ngakoni majarubna alaika gazi. Berarti sejarah tentang Fir'aun terulang lagi zaman Nabi Muhammad. Perdebatan Fir'aun ini pula dengan Nabi Musa yang juga terjadi zaman Nabi Ibrahim. Sebab itu Nabi disyaratkan fatona. Ya sami yang dialami sami. Ketika Namrud tanya Nabi Ibrahim, pangeran itu sapa? Ya saya katakan tadi dengan tanda kutip Nabi Ibrahim belum bisa mematikan karena Nabi Ibrahim hanya cerita qala rabbiyal ladzi yuhyi. Pangeranku sing iso nguripno iso mateni. Namrud terus qala ana ubi. Anak cuma ngono ya iso terus njupuk wong di penjara loro dijupuk sing sitok dipateni, sing sitok dibeno. Lha iki tak pateni, sing iki tak kei penguri. Jadi, paham ya, kalau anak ubi, itu sing kita tak pateni, sing kita tak paringi Akhirnya Nabi Ibrahim ganti cara sepeda motor, ganti persnel, itu ganti logika. Fa'in tawwala ya'ti bisamsi minal masyrik, saiki fa'ti biha minal. Saiki ngene, pangeranku iku sing menerbitkan matahari saka wetan mara mulon. Nek pangeran saiki kok kulon ngetak. Ya itu namanya patona. Kowe nak pangeran matahari yang Tuhanku adalah yang menerbitkan matahari dari timur ke barat. Kalau kamu Tuhan sekarang dari barat ke timur, fabuital ladzi. Maka orang kafir ini secara argumentasi kalah. Wah, itu perdebatan ilmiah. Nah, ini kalau cerita biar Qur'annya urut bahwa ini tidak tafsir, sudah saya katakan cerita saya tidak tafsir, masih bisori fil Qur'an, murni Qur'an. Lah setelah Fir'aun secara argumentasi ilmiah itu kalah, para penggawanya juga ngakui bahwa Fir'aun tidak mungkin Tuhan. Karena kalau dia Tuhan, lalu siapa Tuhannya nenek moyang mereka? Akhirnya terus ngambil teori sosial politik bahwa Musa dengan misi ini tentu mengancam kekuasaan Fir'aun. Akhirnya terus mereka sepakat piye carane ngalahno Musa. Nah, terus piye carane ngalahno Musa? Nah, zaman itu peraduan paling hebat urusan adu ilmu napa? Sihir. Ukuran kedikjayaan nganggo ilmu napa? Akhirnya wacana dari dialek ilmiah menjadi dialek lenek. Wajah adu ilmu napa? Kedikjayaan. Nah, karena Musa itu nabi dituruti oleh pangeran. Terus mulai itu terus tema menjadi tema kedikjayaan. Musa nunjukno fa'alqa asau fa idza hiya subhanum mubin. Wa naza'ayatu fa idza hiya baidaun napa? Lah karena peralihan ke ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu. Ini yang masalah paham ini. Karena peralihan ayat-ayat yang sebetulnya tidak perlu, itu wis dadi janjine pangeran, sebuah ayat yang dipaksakan itu tidak akan menjadikan iman. Sebab itu ketika Fir'aun menyaksikan langsung fa'alqa Musa asau fa idza hiya subhanum mubin. Ketika tongkat benar-benar jadi ular besar, Fir'aun ya tetap tidak iman. Ketika wana za'aya dawu fa idza hiya baidaul nadirin, ya Fir'aun tetap tidak. Karena itu tadi peralihan ke tema sihir itu sudah akal-akalan, rekayasa Fir'aun nutup-nutupi kalah argumentasi ilmiah bahwa dia benar-benar tidak Tuhan. Makanya mungkin kapan-kapan nak ngaji sing pas ayat niku, nggih pas ayat napa? Mungkin tampil-tampil nggih kuwi niku nak rasis memiliki jus pinten sing cerita bahwa qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Semenjak itu Fir'aun marah terus muni qala inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum lamaj. Paham? Sebab itu ketika Fir'aun minta aneh-aneh tentang ayat yang aneh-aneh, kados tongkat menjadi ular dan sebagainya, itu tidak akan menjadi iman. Allah itu punya sunnah, ya. Allah punya sunnah kalau ayat itu direkayasa, itu tidak akan menjadikan iman.
Ini sing disebut tenggene Quran wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Ini kula baleni. Ayat yang diminta-minta yang aneh-aneh itu tidak akan menjadikan iman. Karena cara Allah tenggene surat Isra napa surat Kahfi diterangkan wa ma mana ana an nursila bil ayati illa an kadzdzaba bihal awwal. Wa ataina samudan naqatan nasyratan fadzalamu biha. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwifa. Ngendikane Allah, setiap ayat kebesaranku dan diminta sesuai selera manusia, maka itu hanya bukti bahwa aku akan ingin menyiksa. Misalnya kasus kula seorang mukmin percaya nak Nabi Muhammad nabi, dadak ngenteni nak Nabi Muhammad itu watu dadi emas, ngenteni nak Nabi Muhammad iso nyulap gunung Safa Marwah dadi emas. Andai kan itu terjadi, itu tidak akan menjadikan iman. Kenapa Allah punya tradisi begitu? Ngendikane ulama-ulama tafsir, ketika gunung menjadi emas, ketika tongkat menjadi ular, dan itu dikagumi oleh manusia, itu hanya karena manusia melihat itu spektakuler, sesuatu yang di luar kemampuan manusia. Lah kalau masalahnya itu dianggap satu kemampuan di luar kemampuan manusia, mestinya menciptakan langit bumi juga di luar kemampuan manusia. Menciptakan burung juga di luar kemampuan manusia. Bahkan menciptakan diri kamu sendiri juga di luar kemampuan kita sendiri. Kita wujud bukan kehendak kita. Kita mati juga bukan kehendak kita. Sebab itu Allah duka ngendikan wa fi khalqikum wa ma yabuthu min dabatin ayatul liqaumi yuqinun. Waqtila fil laili wan nahar wa ma anzalallahu minas sama'i mir rizqin fa ahya bihil arda ba'da mautiha wa tasrifir riyahi ayatul liqaumi ya. Ternyata ayat-ayat yang dihitung Allah itu wujud kita. Wujud kita ya di luar kemampuan kita. Ada burung ya di luar kemampuan kita. Penciptaan matahari langit juga di luar kemampuan kita. Harusnya itu sudah cukup sebagai ayat Allah. Kita tidak usah boleh ayat-ayat yang rekayasa cara berpikir kita. Ya, kita tidak usah cari-cari ayat yang menurut rekayasa pemikiran kita. Bahwa seorang nabi kudu duwe mukjizat tongkat jadi ulo. Nabi Muhammad dituntut Mekah jadi emas, Gunung Safa Marwah jadi. Akhirnya Allah tersinggung. Karena cara Allah tanpa itu pun sudah sangat banyak bukti-bukti kekuasaan. Kalau baleni. Makanya menjadi naif ketika tanya ayat-ayat yang aneh-aneh menjadi naif. Nak tongkat jadi ulo gak masuk akal. Itu kan hanya karena kita tidak mampu menciptakan tongkat jadi ulo. Ya sama, kita juga gak mampu menciptakan langit, kita juga gak mampu menciptakan bumi. Sama, kita juga tidak mampu menciptakan lah. Tapi kenapa yang langit bumi tidak menjadi ayat, yang terima tongkat jadi ulo jadi ayat? Betapa naifnya cara berpikir demikian, paham ya? Betapa naifnya cara berpikir demikian. Sebab itu tenggiri surat Baqarah diterangno inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan. Yang disebut ayat di situ ya yang kita lihat tiap hari. Bahwa penciptaan langit dan bumi, perputaran malam dan siang, hembusan angin itu semua sudah menjadi ayat. Di situ sudah ada disebutkan ayat-ayat yang spektakuler kayak inqilabu atau subhanan, bahwa ayat itu tidak ada ayat-ayat yang spektakuler. Ya makanya ketika Abu Yazid Al-Bustami, andai kan aku melihat surga, andai kan aku ketemu Nabi Fir, andai kan aku melihat aras, mazada dzalika ala imani, bahwa itu tidak menambah imanku sama sekali. Karena dengan atau tanpa menyaksikan itu semua yang saya saksikan sekarang sudah lebih dari cukup. Paham ya? Bahwa mulai ini. Sebab itu dawai Abu Yazid Al-Bustami, andai kan saya melihat surga neraka, andai kan saya melihat aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya. Karena apa yang saya saksikan sekarang sudah sangat cukup untuk membuktikan bahwa hanya saya seorang manusia dan Allah adalah zat yang luar biasa yang terjadi. Mungkin tak kulon perasaan kulon itu mau ngerti langit bumi, ngerti alam budi mawon ya tidak tambah iman kita. Alam yang sudah kita saksikan ini sudah sangat cukup untuk mengatakan bahwa kita benar-benar tidak siapa-siapa, bahwa Allahu ala kulli syai'in qadir, bahwa hanya Allah yang maha. Karena bandingannya sama. Kue delok kenikmatan surga yang luar biasa, ujung-ujungnya kamu akan berdecak kagum, saya tidak akan mampu menciptakan.
Sama sekarang kamu akan langit bumi, melihat langit bumi, kamu juga akan mengatakan saya tidak bisa menciptakan. Kowe kok delok kedahsyatan rokok kowe ngerti, wah aku ora iso gawe rokok kok panas ngono. Ya sama kita sekarang tidak bisa menciptakan sesuatu yang sedahsyat. Nah ini yang sesuai dawuh Allah, ya tanazzalul amru bainahunna li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir wa annallaha qad ahata bi kulli syai'in ilma. Bahwa kejadian yang terjadi di alam raya ini sebagai pelajaran, sebagai iktibar bahwa li ta'lamu supaya kamu tahu annallaha ala kulli syai'in. Paham ya? Ini bersamaan sambung, kenapa? Ya, kenapa Fir'aun tidak iman saat melihat asa Musa subhan? Tongkat menjadi ular. Karena permintaan ayat yang aneh-aneh begini itu bukti dari awal sudah rekayasa. Sama seperti kaumnya Nabi Soleh minta supaya ada unta yang keluar dari bebatuan, biar kelihatan dahsyat. Akhirnya Allah nuruti, wa atena tamu dan nal tamu suratan fadzalamu. Ketika dituruti mereka pun tidak iman. Ya, kenapa? Karena minta aneh-aneh ini sudah bukti ta'anut, bukti brengket. Cara wong Jawa, jo aneh-aneh bukti brengket. Jika wong kawin ngoten niku. Agar kowe esuk rambut sediakno kopi jam itu tepat. Wabek tempe gorengan. Kowe berarti ra sayang aku. Jo aneh-aneh ini berarti rapati seneng. Wong kok jo aneh-aneh itu bukti rapati napa? Nak wong seneng bugano ya apik ora ya. Ngono kok repot. Jadi ya itu makanya itu logika yang dipakai Quran, yang dipakai Tuhan tentang menganalisa manusia kerja aneh-aneh. Itu bukti rapati seneng. Padahal untuk senang Allah itu sesuatu yang mudah karena Dia Tuhan kita, Dia yang menciptakan kita, Dia yang menjadi kebutuhan. Jadi untuk mencintai Allah enggak butuh aneh-aneh. Kayak kula misalnya keramat, kula ditawani keramat pangeran, itu pengen keramat ora. Cara kula nggih keramat ya, soal mboten nggih. Wong kula keramat nggih tetep pangerane jenengan, mboten keramat nggih pangerane tetep. Ora kowe seneng keramat atau seneng ra keramat, nggih biasa-biasa mawon keramat ya begitu, ya begitu. Kula seneng pokoke jenengan tetep pangeran, kula tetep kawula. Mulane wiridane wong hakikat dhisik ilahi anta wa ana ya napa? Mantul atau kita satu wiridan ya Allah anta wa ana anta wa ana itu. Itu sebab klimaks gitu. Tapi kan enggak paham kenapa wiridannya kok anta wa ana gitu apa? Wiridan anta wa ana apa? Kalau wiridannya Sabtul Qadir ilahi anta azizun bis sama. Anta wahidun bis sama wa ana wahidun. Ya itu begitu. Karena semua kejadian yang aneh-aneh yang menurut rekayasa kita ternyata hanya paksaan rekayasa kita. Tanpa kejadian yang aneh-aneh itu pun kita sudah menyaksikan betapa lemahnya kita. Mewujud kita tidak kehendak kita. Kita mati juga tidak kehendak kita. Dengan bukti-bukti itu harusnya sudah cukup. Kalau kita harus bertauhid, harus bersujud, harus bertasbih, bertahmid. Gak usah ngenteni ana tongkat dadi ulo, gak usah ngenteni duwe setambul, gak usah ngenteni di klambi ontok kusumo. Nek ora nganti sakniki niku persangka atau dituduh atau dianggap membuat terserah istilah jenengan. Nganggo dianggap duwe ngoten niku sing golek iki kekuatan. Kula tukune Gus sak miliar kula terus dianggap kula ndek klambi ontok semua dari pewaris tahta. Dari aku nak duwe tak kekno ora tuku. Lah nek wis nganggo apa terus ramati. Hebatnya tembun rebutan di setambul dengan buatan cocok kula. Nah, sampean cocok dadi rezekine nggih monggo urusan rezeki tapi ora urusan iman. Lho kula sering ditakoki ya. Lho Gus jenengan nanti ngoten tiyang ngoten mboten gedhe. Lho nak diimani aku gedhe tapi nak urusan rezeki yo urusan rezeki wong mangane kok ngono. Kan. Namun ngoten kan kudu toleransi lho. Sesama kiai kan harus saling menghormati. Tak jane kita sadar nak adul setambul atau kan mboten jelas. Lah nek dene yakin niku mandi mari rezekine jembar lha apa dikowe disimpen rezekine jembar dhewe. Nganti didol dene butuh duwe. Lah nek iku ndadekno rezekine jembar lha apa didol, mesti malah disimpen. Mane kula anggere dijajahi wah nak jenengan gedhan iki rezekine jembar ngeten-ngeten. Mun tak diambak bar rezekine jenengan jembar. Oh dene dhewe rezekine ra jembar. Ya dan gitu memang nice sebetulnya. Artinya dari segi tauhid itu masalah. Sama delok tengene cerita-cerita Abu Yazid Al-Bustami, orang-orang yang sudah sampai ilmu hakikat itu begitu. Ya Allah, andaikan saya melihatlah aras, melihat apa saja, itu tidak menambah iman saya.
Karena yang saya saksikan sekarang, sudah cukup, sangat cukup untuk mengikrarkan kami annaka ala kulli syai'in bahwa engkau adalah Tuhan. Nah, sampean takut, aku itu kan makom dulu, kan dipanjang kudu begitu, senengane kok makom-makoman. Memang begitu. Ya itu tadi, ketika Fir'aun dengan logika ilmiah sudah kalah, dia beralih ke logika yang rekayasa, itu temanya menjadi tema klenik, sahara, tukang sama seperti Nabi Muhammad. Ketika logika bahwa Muhammad harus dibenarkan, mereka kalah. Kemudian pakai rekayasa aneh-aneh. Paling enggak ngene lho, mat bukti nak kowe nabi ya kok kowe miber ning langit, engko terus mulai digandeng pangeran, terus pangerane maklumatno nak kowe nak. Aw ta'tiya billahi wal malaikati napa? Jadi ngaku pangeran sumbut mat terus teko baris mbek pangeran mbek malaikat terus diumumno di maklumat. Terus rekayasa aw ta'tiya billahi wal malaikati napa? Qabila. Aw yakuna laka baitum min zukhrufin aw tarqafis sama. Walan nu'mina liruqiyika hatta tunazzila alaina kitaban nak. Ini lemah ning lapangan diseni wong akeh kowe muiber. Muiber ilang terus teko nggo kertas, nah kertas iki ana mandat nek kowe ora tu. Terus aneh-aneh. Akhirnya pangeran mari Nabi kul subhana rabbi hal kuntu illa basyarar rasul. Semua aneh-aneh kok. Nek nek dadi kiai diteror umat ora usah grogi. Dari jenengan dongane mandi, subi dongane kula ngeten ora usah. Mandi ra urusan. Kula mboten nggih kula niku terkenal pit sepundi mau mboten urusan. Darani wali, cek nabi, cek ulama, pokoke urusan pangeran kudu mbok sembah tanpa kompensasi. Seneng pangeran nek jalu aneh-aneh. Seneng pangeran ku gampang. Roh kekuasaan Allah dengan bukti sangat gampang. Kenapa kita bukti yang aneh-aneh? Lah nek wis njaluk aneh-aneh iku mesti parek ada. Nggih. Ngendikane ulama nek wis njaluk aneh-aneh itu mesti parek kalian napa? Ada. Ya dadi dawuhe pangeran ayate Allah sing wis dijaluk aneh-aneh mesti parek be ada. Ini sing disebut wa ma nursilu bil ayati illa taswif. Satu ayat sing wis aneh-aneh itu hanya untuk peringatan. Jadi Allah kok nggawe peringatan. Jadi artinya ngeten. Saat tongkate Nabi Musa itu dadi ula. Saat Nabi Saleh ngetokno unta apa watu iku bukti bahwa Allah akan menghendaki azab. Wa ma nursilu bil ayati illa taswif. Karena permintaan aneh-aneh dituruti dan mereka tetap tidak toh harusnya mereka sudah iman dengan tanpa itu semua. Mergo anane langit bumi kabeh wis bukti kekuasaane Allah Subhanahu wa taala. Iki jenenge wa ma nursilu bil ayati illa tahwil. Dimangke jenengan pelajari malih teng ayat wa ma ma'ana an nursila bil ayati illa angkat dzabihal awal. Wa atayna tamu dan naqata mubsiratan fadulamu dia. Wa ma nursilu bil ayati illa tahwil. Mun terusaken. Qala Fir'aun. Qala ngucap sapa Fir'aun. Amantum bihi qabla an adzana lakum. Amantum ana ta percaya sira kabeh, iman sira kabeh, bitahqiqil hamzatin wa ibdalisaniyati alfa. Bihi kelawan Musa. Kowe iku percaya saiki mbek Musa qabla an adzana, dalem sedurunge yen to ngekeki weruh ingsun, ana yang ingsun laku maring sira kabeh. Inna hadza satamni iki Allah dirupane perkara sonak tumuhu kang agawe sira kabeh. Hu ing hadza. Iku lamak proyektine mok rekayasa. Makar tumuhu kang gawe rekayasa sira kabeh hu ing ikhlas makar fil Madinah ing dalam kota. Mergo itu priju supaya musir sira kabeh menyang ikhlas Madinah ahla ing penduduke Madinah. Bareng pun pentas sihir dimenangkan oleh Nabi Musa, tukang-tukang sihir iman be Nabi Fir'aun ra kurang pasal. Lho kok ujug-ujug iman mbek Musa, jangan-jangan kalian bersekong kalau untuk mengkudeta kami. Jadi sangka logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Ujug-ujug kok bersekong. Inna dalam makruh makartumu fil Madinah. Fir'aun ora beto. Saya penduduk Madinah bahwa persengkongkolan ini untuk mengusir kalian dari tempat tinggal kalian. Itu krijuminah apa? Allah. Repot. Nyai Fatihah tenan dari golek pengaruh. Repot. Kena logika politik lho, gak ono ba. Ramah besok nggo jare ngrayu. Ora ono ba.
Ramah belum juga dari boleh utangan. Ya logika sudon ora ono. Gak ramah dari berturut, ramah dari ngerayu kan repot. Mulai riyen nggih ngoten iku, satu logika kebenaran itu mudah dibelokkan oleh logika sosial napa? Mun tuwa tradisi ngoten niku. Dari nak lagi senang kiai sing pindut sapa ning dunya nak ra ulama. Mun lagi ra seneng ulama dari perselingkuhan kekuasaan dan agama. Wah bahasane ekstrem. Ngono kok ora ono bare ngoten niku. Lan dadi kiai rasa ati lor, kula iki damai-damai mah ora urusan terus. Damai-damai mah walaupun kuno ya itu tadi. Mulai dulu itu ada tradisi logika kebenaran gitu. Logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial apa? Makanya kalau sampai nanti belajar Quran tamat, hatam. Itu begitu. Ceritanya para nabi dulu itu pakai hujah ilmiah semua, pakai argumentasi ilmiah semua. Lalu berubah menjadi logika kekuasaan, logika saling curiga ya itu. Kayak ini. Ketika adu ilmiah Fir'aun kalah, nggak mau ngakui. Sekarang ada adu ilmu klenik. Adu ilmu klenik dituruti Nabi Musa kalah yang mau ngakoni. Jadi inna hadza la makrum makartumu fil madinati litukhruju minha. Nah, tukang-tukang sihir ujuk-ujuk iman ke Musa, jangan-jangan dari awalnya sudah bersekong. Ini sebagian ayat malah lebih jelas lagi. Jangan-jangan ini innahu la kabirukumul ladzi allamakumus. Jangan-jangan kayak bebeng lawan Musa mau akal-akalan tok, dari awal dibeli Musa gurum. Innahu lakabirukum alladzi allamakumus. Enggak repot, jadi ngajak adu kekuatan. Saiki didu tenan dari mereka. Ya repot. Mau dari wong kon ramah, nak ramah dari kayu bare. Payah. Dari kono kiai muga kiai kelas, bareng harus dijati matematik ora ikhlas. Urusan politik, urusan itu kan repot. Mun repot ngoten. Inna hadza tak temne iki ulama kronektine satu rekayasa. Makar tumuhu kang reka daya sira kok ing makar fil Madinah ing dalam kota. Litu kriju supaya musir sira kabeh miha saking Madinah alha ing penduduk ing Madinah. Fato fata alamu nama kok bakal ngerti sira kabeh. Ma ing perkara yana lukum kang merkolehno apa makum ing sira kabeh mini sange. Bareng wis sekolah kalah, akhire Fir'aun nganggo logika kekuasaan, logika otoriter. Laukot ti annae dian. Dadi pun klasik kekuasaan kalah wis nganggo logika kekerasan. Laukot ti annae ini bakal ngetok ingsun dia kum ing tangan-tangan sira kabeh. Wa arjulakum lan sikil-sikil sira kabeh. Min khilafen hale selang-seling. Maksudnya tangan sitok sikil sitok. Ayat kuli wahidin al-yumna wa rijlihil isra. Ya tangane diketok sing tengen ya sikile napa? Daripada debat kok repot. Bedil wonten mawon. Mulai riyen ngoten logika kekuasaan kalah ilmiah yang menang bedil kok repot. Cuma lalu soliban aku mongko nuwi langsung nyalip ingsun kuming sira kabeh asmaina halis sekabia. Kalau padha matur sapa Saharatul Fir'aun. Tapi karena mereka sudah iman, kalau padha matur sapa Saharatul Fir'aun, inna ila rabbina munqalibun. Ini dia yang perlu ditiru ini. Inna tak temui kita ila rabbina maring pangeran kita munqalibun bakal balikan. Jadi bareng diancam besi pateni jabe nak, mbok pateni ra mbok pateni kula nggih mesti mati. Jos tenan. Iki mantu. Jadi diancam besi pateni jabe nak, jenengan pateni ora kula lah tetep mesti mati. Inna ila rabbina. Terus saking sufi nek istilah ora kok mati, ila rabbina. Pada akhirnya kula menjen balik teng pangeran kita. Jadi malah merasa asik karena merasa itu ila rabbina menuju Tuhan. Bapak ini, bapak ini di pulau tetap mati. Akhirnya kita diancam, kita damai-damai mau betul kenal. Ada sonar, tadi penjara ya lorong. Repot. Ada saya orang tanam zakat jadi mati, makanya harus sering susah ya. Orang nobar. Kalau pada mengucap sopo Saharatul Fir'aun, inna sak temne kita ila rabbina maring pangeran kita, ba'da mautina. Sausé mati kita bi ayi wasin lan endine cara kana tinampa maut. Kula piye wae nganggo cara apapun dengan model apapun pada akhirnya nggih mati. Mung kali guna iku bali kabeh roji unate bali kabeh fil akhirat ing dalem akhirat. Wa ma tangkimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'na. Wa ma tangkimu lan orang ingkari sira Fir'aun. Tungki tegese orang ingkari sira Fir'aun minna sang
kowe iku ora engkar ambek kita, cara berpikir kita illa an amanna. Kecuali karena ente iman sapa kita bi ayat Rabbina kelawan ayat-ayate pangeran kita. Zamane kowe nyiksa aku gak mergo gak ngakoni nek kowe pangeran, aku tok masalah. Lama jana semangsane teko apa ayat naik kita. Robbana do pengen kita afri kula aturi ngesokno panjenengan. Alena ing atase kita, jenengan tokno sobron ing sabaran. Sokno ditumpahkan dituangkan. Robbana do pangeran kita. Afri kula aturi nuwangno panjenengan alena ing atase kita sobron ing kesabaran. Inda fi lima nalikane nglakoni perkara tuwa idu kang ngancam sira Firaun ing Madinah lan kita. Li Allah narji supaya ora bali kita kufaron hale kafir-kafir. Wa tawafana lan kula aturi mateni panjenengan nek kita muslimin ahli Islam. Jadi tidak memohon ke Firaun supaya napa nggih diampuni atau apa tapi langsung ngendikan Rabbana afriq alina napa sabr. Ini menunjukkan bahwa iman mereka sudah sejati betul ketika mau dihukum mati oleh Firaun tidak mengajukan supaya Firaun mengampuni tapi ngendikan Rabbana afriq alina napa sabr. Bahwa itu sudah mukmin sejati betul ya Allah paringono sabar wa tawafana muslim. Mana ekstremis semua jalur kreasi ini sirik. Tenang, harga nyawa aja menungso. Nabe setuju urusan ya. Cerita ilmiah. Jadi orang jaluk napa pengampunan ke Firaun tapi Rabbana afriq alina napa. Jadi cerita logika politik mana? Waqala al-mala'u lan ngucap sapa al-mala'u tokoh min kaum Fir'aun. Nyampun di logika politik mana? Atazaru Musa wa qaumahu yufsidu napa? Billah. Piye to on Fir'aun? Musa kok ben ugal-ugalan iku sampeyan iso menghancurkan kekuasaane sampeyan. Waqala lan ngucap sapa al-mala'u sapa kelompok min kaum Fir'aun saking kaum Fir'aun. Lagu mari Fir'aun. Diprovokasi, Fir'aun diprovokasi, dikipas-kipasi. Atazaru ana ta ngembarno sira tatruku tese ngembarno sira Musa ing Musa wa kaum lan pengikute Musa. Mosok ngene-ngene wae bar pentas dingin-dingin saja. Mbok dibantai ta apa? Mergo itu fil ard. Mereka itu potensi meruntuhkan kekuasaan iki. Mau pentas-pentas kok piye? Liuf itu supaya rusak sapa Musa wa kaum fil ard ing dalem bumi. Biduai kelawan aja-aja ilamu khalafatika maring menentang sira. Wa daru kalan tinggal sapa Musa ka ing sira wa alihata kalan kepangeranan ira. Utawa lan pangeran-pangeran sira. Wa kana lan ana sapa Firaun sona aku gawe sapa Firaun lagu maring aliha asnaman ing grogro berhala sigoron kang cilik-cilik. Ya buduna kang padha nyembah sapa kaum Firaun ha ing asnam. Wa qala lan ngucap sapa Firaun ana rabbukum wa rabbuha. Ana ta ingsun rabbukum pangeran sira kabeh wa rabbulan pangerane asnam. Walidalan karena hari iki kala ngucap sapa Firaun ana rabbukum ala ta ingsun pangeran sira kabeh ala ingkang iku. Sekolah ngucap sapa Firaun ini wow, dari logika kebenaran menjadi logika sosial politik. Mosok Firaun berpentas kalah kok dingin-dingin. Harusnya ya kamu bantai. Kalau tidak kamu bantai mereka berpotensi merusak tatanan yang kamu bangun. Kok kowe ora dianggap pangeran, kerajaan yo hilang. Jadi ora urusan Musa bener ta ora dibahas. Paham ya? Mestinya kan dibahas Musa bener ta ora. Ora dibahas ngono. Musa berpotensi merusak kerajaannya sampean. Jadi sudah pakai logika sosial politik. Akhirnya dia kala ngucap sapa Firaun sanukot tilu abna'u manastahi napa? Sanukot tilu bakal mateni ingsun ditasdid wa tasdid abna'u ing pira-pira anak-anake Bani Israil al-mauludin kang dinlahirno kabeh. Wa nastahi lan ngembarno urip, membiarkan hidup kita, nasab kita sing ngembarno kita nisa ing wadon-wadone Bani Israil. Tapi lina kaya oleh nglakoni kita bihim lan Bani Israil ning kok sang istune iki. Wae nalan satene kita kok sak dhuwure Bani Israil kok diruna iku kuwasa kabeh. Eko diruna iki kuwasa kabeh. Akhirnya ana pemberantasan wonten napa pembunuhan, wonten genosid, wonten pembunuhan massal. Fa'alu mongko padha nglakoni sapa kaum Fir'aun. Fa'alu mongko padha nglakoni sapa tentarane Fir'aun bihim lan Bani Israil dari kae mengkono-mengkono pembunuhan massal. Akhirnya pembantian, wonten pembantian massal. Fasaka mongko wadul sapa Bani Israil. Mun saat ana pembantian massal, Nabi Musa matur teng kaume, kala ngekeki saran to dawuh sapa Musa li kaum maring kaum Musa. Istainu billahi wasbir. Istainu jaluk tulung sira kabeh billahi lan apa wasbiru lan sabar sira kabeh ala azabum ing atase pilarane Firaun.
Innal arda lillah, sak temene bumi ku lillah digabungane Allah. Yurithuha may yasha min ibad. Yurithu marisna sapa Allah ing ardu. Yu'tiha tegese maringna sapa Allah ing ardu, man ing wong. Ya sa'u kang ngersakna sapa Allah ing man ini ibadi sanging kawulane Allah. Wal akibatu utawi akibat utawi pungkasan al mahmudatu kang den puji lil muttaqina kedue wong sing takwa kabeh Allah ing Allah. Kalau padha matur sapa kaum Musa. Jadi ketika ada pembantaian massal dari Nabi Musa ngomong nang kaume ngendikan nang kaume kowe sing sabar. Mas yo Firaun ku jadu kok kaya apa kabeh kekuasaan ing tangane Allah. Iso wae sing marisi bumi ora kan tapi kowe, tapi kalian. Jadi kamane Nabi Musa ngeki semangat, bisa saja Firaun itu kalah. Kita harus tetap melawan, jangan menyerah. Karena innal arda napa? Lillah. Jabe kaum Nabi Musa enak. Qalu udina min qabli an ta'tiyana badi marwa citana. Perang ya lara kabeh, kira-kira ya kena pedang. Ora perang ya lara kabeh mergo dituthuk. Jadi logika sederhana. Udina den siksa kita min qabli an ta'tiyana. Zaman rengene jenengan revolusi nggih kula mun lara. Sakwise wonten jenengan nggih pun padha-padha lara revolusi ada kemungkinan ada berubah. Panggil podo-podo loro atau loro revolusi ada kemungkinan berubah. Nah, anak nyerah kan diperbudak abadi. Paham ya? Sama seperti kita. Kue dadi wong nganggur ya loro, ikhtiar ya loro. Podo-podo loro atau ikhtiar sawangane kapan-kapan kasil. Lah anak nganggur tambah blesak. Lalu duwe guru nakalan. Jadi cara berpikir nih, duwe santri sithik loro, podo-podo loro kok akeh rame-rame. Artinya ya sama, logika hidup itu kan sama. Mulane wong wayo logikane ngono, sitok ya judes, papat ya judes atau papat. Nah logikane wong ora wayo, sitok e rumatane angel apa meneh? Nah ya terserah sampeyan cara kami Nabi Musa terserah. Lah kumpul tiyang nggih ngoten. Nek digeman kancanan wong medhit ya lara, wong lomo ya lara, atau kancanan wong lomo ana enake. Saya nak wong nakal lho kan bojo elek ya makani ayu yo makani lewat. Ya ada sing ayu, ada logika nakal. Ya tapi masalahnya sing ayu ra kriso. Itu gale partai kan ngoten. Sing gedhe ya partai politik, cilik ya politik. Atuk milih sing gedhe. Nah, tapi timbang sing gedhe blesek ra apa atuk sing cilik ora blesek. Mergo ning gedhe anak buah, sing cilik dadi ketu. Repot amun jadi sudah tua, satu logika kebenaran kemudian dibunuh oleh logika sosial apa? Itu tua sekali tradisi. Dari tema ketuhanan yang ansih, yang bersih, kemudian tahu-tahu menjelma jadi tema-tema kekuasaan. Dan sampean ngerti, dan ini bisorikil Quran. Urut-urutan cerita ini bisorikil Quran. Tidak cerita mufassir, tidak cerita tafsirnya, tapi ceritanya Quran. Kalau cerita mufassirnya kan ya bisa secara ilmu hadis atau ilmu al-jarh wa ta'dil ya, ilmu-ilmu kritisi hadis, para kritikus hadis bisa saja cerita itu Israiliyah atau hadis-hadis maudhu gitu. Tapi ini enggak disorikil Quran. Jadi kalau versi tafsirnya kadang kan istilahnya kadang ada berbau-bau apa? Israiliyah. Kalau dalam ilmu-ilmu detail ilmu hadis yang dikenal namanya ilmu jarh wa ta'dil. Tapi enggak itu memang murni disorikil. Wong dari logika mencari Tuhan, qala fir'aunu wa ma rabbul alamin. Qala rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Qala lil mala'i haulahu ala tas. Fir'aun masih dingin ketika Musa ditanya, "Kamu punya Tuhan, itu Tuhan siapa?" Ya yang menuhani langit dan bumi. Fir'aun masih dingin. Ngene nek urusan bumi aku bendina ngokam aku ora tau ora pangeran. Nek urusan ning langit kok sik tak ngongkon arsitekturku tak kono bangun piramida. Mau tak munggah pengen ketemu pangeran. Jadi Firaun rasional. Fa'ukit liyaha man faj'ali alatini sor. Fa'ukit liyaha man alatini faj'ali sorha. La ali at-taliru ila ilahi napa? Jadi Firaun tangi sombong. Cek ngene nak pangeranan dari pangerane langit, Bu. Soal urusan bumi aku dina mlokat aku ora ketemu pangeran. Jadi pangeran ya aku. Soal ning langit, kemungkinan ning langit sok tak ngongkon arsitekturku tak kon bangun piramida, mau tak munggah, tak kenalan mbek napa? Pangeran. Ini baru kayak piramida Mesir, baru kayak Fir'aun. Baru kayak Fir'aun kepengen ketemu napa? Pangeran. Musa ora beto, logika iki kok gak mandi. Akhirnya nganggo jurus
Sing mengerani buyutem. Sing mengerani apa? Buyutem. Nah, ndekne pangeran buyute ra duwe. Lah nek padha-padha pangeran, Fir'aun timba pangeran bini. Akhire ya Fir'aun ngamuk, inna rasulakumul ladzi ursila ilaikum napa? Oh, jaidan. Loh mestinya tema ilmiah ini selesai di sini bahwa benar-benar secara ilmiah Fir'aun tidak tuh. Nah, akhirnya malah tema dirubah. Tapi dikejadukan apa? Wani nantang aku terus ganti pasang. Ganti apa? Itu kali misalnya kalau dia ngalim terus ditanang jajal lagu bidip lho kok terus ganti pasar. Waduh. Urusan ngalim tidak adu apa? Bidip. Pak Arman. Ya repot. Terus tidak adu gedhe. Yo ora paham, lho kene urusan hukum terus tidak adu. Wah, terus adu muteh, terus adu potong rokok wae repot ora piye ganti napa? Pasang. Yo ora sambung. Nah, untung kene dilindungi pengen. Sambung ora sambung. Dan ini pun kuno ya, tradisi logika gitu itu sudah kuno ya. Tapi kuno lah nek ra diulang ora ora. Kalau pada matur sapa kamu Musa, udina dan larani kita. Mingkot beli antak tiana, sedurunge yen to teko sira Musa ana ing kita. Wa mimba dimanita, lan tak usih teko panjenengan ana ing kita. Zaman jenengan dereng rawuh kula disiksa. Mergo ning penjara diberbu. Sakniki jenengan rawuh kula dibebasno karena dianggap dalane jenengan ape revolusi ya disik. Padha-padha disiksa maju wae revolusi. Jabe Nabi Musa kala dawuh sapa Musa asar hukum ayuh likan apa? Aduh. Ata muga-muga sapa rabbukum. Asa teng Quran maknane niku taruhi. Ata muga-muga rabbukum sapa pangeran sira kabeh ayuh lika yen tong rusak sapa rabbukum aduwakum ing musuh sira kabeh. Saya berharap semoga Allah merusak musuh kalian, membunuh musuh kalian. Gini kok akhirnya Musa Fir'aun tenggelam teng laut merah. Ini akhirnya walhasil kalah. Wa yastakhlifakum. Nah ini pentingnya jadi nabi. Sakwise Fir'aun iku kabeh niku tenggelam tenggene laut merah. Ora kok masalah selesai. Iso wae diganti dolim kuwe. Mulane wae taklifakum lan ngangkat khalifah sapa wa kum ing sira kabeh fil ardi ing dalem bumi. Sakwise Fir'aun keok sing dadi khalifah sing dadi pemimpin kuwe. Tapi ora terus bebas audit, bebas perkara ndak bayang juro. Mongko ningali sapa wa ke patak malun hale kaya apa kowe berbuat sira. Fir'aun nak kalah sing pemimpin kuwe tapi ora kok terus bebas pulsa bebas prak mboten di audit pangeran nak layak disiksa disuruh bisa tenan akhirnya Bani Israil tahu saya mimpin dibeli kurang akhirnya disiksa bisa malah ini ayat menunjukkan bahwa Nabi Musa itu benar-benar Nabi ketika Fir'aun rusak ikut kuwe jadi khalifah tapi bukan berarti selesai bayang juro kayak patah. Mana mana jadi kiai hati-hati. Kadang kiai sing ora bernasab ke Jawa bagi nasab. Dari putune baiki jebule jadi sekuler jadi bid'ah. Tapi kowe nek jadi kiai ora begitu sama. Apa nek kowe jadi kiai yang tidak bernasab apapun yang selesai sama-sama menghadapi hisab. Kadang kan kita misalnya kecewa misalnya kiai gede ya salah. Apa nek kiai cilik ora salah. Jadi anak kiai gede jebule kurang ajar. Apa anak kiai cilik ora kurang. Ya sama. Ini peringatannya Nabi Musa. Saat Fir'aun kurang ajar di sisa pangeran, apa kowe nek dadi khalifah terus gak kurang? Sebab itu saat kowe dadi khalifah eling tetap bayang juro kayak patah malun bahwa kamu ya tetap dalam pengawasan Tuhan. Dulu ketika kita tidak puasa sama sekali, hampir semua penguasa di Indonesia tidak santri, kita wah, wong Indonesia orang dipimpin kabinet rojo royo. Sausé dipimpin santri kita juga rawan tak? Kadang tinggal tampil di partai Islam. Nah, itu kan ya itu begitu. Karena memang masalah itu bukan berarti selesai. Saya mundur kayak apa? Tak malu. Wastakhlifakum lan ngangkat khalifah sapa Allah kum ing sira kabeh. Tapi sausé diangkat dadi khalifah, saya mundur. Mongko nali sapa Allah kayak khalifah kaya apa tak malu nang nglakoni sira kabeh fiha ing dalam khalifah. Maksudnya kowe bener ta ora? Nak bener nggih diganjar, nak salah nggih disiksa. In ahsantum napa? Li anfusikum wa in asatum napa? Salah. Wala kata nalan teman-teman nyiksa sapa ingsun ala Fir'auna ing pengikut Fir'aun atau kelompok Fir'aun. Di sini nak kelawan patek kulit. Bil kufti tegese kelan patek kulit. Wa naqsin lan kekurangan minat samarat sange pira-pira buah-buahan. La'alahum supaya
La supaya utawa menawa sapa kaum Fir'aun ya dakaru gelem eling sapa kaum Fir'aun. Ya taidu nanti gelem eling sapa kaum Fir'aun baik minu namung gelem iman sapa kaum Fir'aun. Mestinya diberi ujian supaya iman, tapi mereka sudah punya logika. Logikanya ngeten iki, faida ja'athumul hasanatu qalu lana hadhi. Faida ja'at mongko nalikane teko ing kaum Firaun apa al hasanatu apa kebaikan, ayul khosbu tegese kemaharjan, walina lan kekayaan. Qalu mongko padha ngucap sapa kaum Firaun lana hadhi, memang kita layak mendapatkan itu. Nastahik kuat, lan tetap kedhi kita hadhi utawi hasanah. Nastahik tegese berhak kita hak ing hasanah. Walan naskurulan ora padha syukur sapa kaum Firaun alih ing atase hasanah. Nak duwe lagi akeh dari hasil kerja keras. Nah, tapi nak lagi rezeki seret dari salah tangga, ali salah madhepe omah macam-macam. Iku piye karepe. Ku tenang sak urip ngoten. Wa in tusibhum sayi'atu yattayyaru bi Musa amam. Wa in tusibhum lamun mekenani hum ing kaum Firaun apa sayi'atu napa kaelekan jadabun tegese paciklek wa bala lan bala. Ya toyaru mongko berpikiran jelek atau berprasangka jelek tatoyur sapa kaum Firaun ya tasam tegese nganggep elek sapa kaum Firaun di Musa lan Musa wa manan wong mak kang sertane Musa minal mukminin saking pira-pira wong mukmin. Nah lagi sial muni gara-gara Musa yang bawa musibah manusia pembawa sial ala innama ta'iruhum indallah. Ala ini ngo inama ta'iruhum mestine te cara berpikir wong akeh sumugum tegese pikirane wong akeh sing elek iku indawa iku ana ing kersane Allah. Maksudnya mestine ora usah begitu, kabeh keputusan ning Allah. Ya tihim nakana sapa Allah ing wong akeh di kelawan ikilah ta'iruhum. Walakin aktsaruhum la ya'lamun. Walakin aktsaruhum tetapi ne uti ake wong akeh la ya'lamun ora ngerti sapa wong akeh. Annama sakjane perkara isibuhum kang mekenani sapa apa magum ing wong akeh min inti sanging kersane Allah. Wa qalu lan padha ngucap sapa kaum Firaun li Musa maring Musa. Marma ta'tina bihi min ayati litasharana biya fama nahnu laka bimu'minin. Marma ta'tina sumangsane nekakno sira Musa nak ing kita bihi kelan min ayatin sang siji ayat. Litasharana iku paling supaya nyifir sira Musa nak ing kita biya kelan ayat. Fama nahnu laka bimu'minin. Mongko ora ana utahe kita laka maring sira Musa bimu'minin kelan wong sing iman kabeh. Pada among komasukna sapa Musa alih ing atase kaum Firaun. Farsalna mongko ngutus sapa ingsun alih melarat ing atase kaum Firaun atufana ing tufan. Wa tufan sing darani tufan iku napa? Maun iku banyu. Dakola kang manjing apa mak buyutagum ing omahe bani napa kaum Firaun. Wa wasala lan tumeka apa mak ila khulukil jalisin tumeka maring gulune wong sing mungguh kabeh sapata ayat. Jadi tenggelam sampai ke gulu. Wal jarot kalan wabah walang belalang. Malaria nak wabah termasuk jenisnya belalang. Fa'akala zar'ahum wa simarhum kadalik. Ngentekno tanaman dan buah-buahan kadalik kaya mengkono-mengkono sahabat ayam. Wal kummal lan kummal esus niku cara sakniki kutu. Auwa naun minal kirot jenis kerah, tadi ribuan kerah nyerang napa tanaman bani, tanamane kaum Firaun. Fatat tabihu mongko ngentekno ngetut bureni apa kirat mataro kawil jarot ing barang sing ditinggal belalang. Jadi nak di wabah belalang orang tek ditambahi wabah apa? Keras. Hasil semua tanaman dihabiskan. Wadofati alan pira-pira kodhok kata. Famalaat mongko ngebai apa dofati buyu tahu ing pira-pira omahe kaum Firaun wa ta'amalan panganane kaum Firaun. Wadamalan ingsun ngirim ing getih timiyahi. Jadi airnya menjadi darah. Ayatin simiyahim ing dalam pira-pira banyune kaum Firaun. Ayatin halid dadi pira-pira ayat mufassalatin kang den rinci mubayyinatin kang den rinci. Fasa baru mongko padha sombong sapa kaum Firaun anil iman sang iman dia kelan ayat. Wa kanu lan ana sapa kaum Firaun niku kaum mujrimina kang dosa kabeh. Walama wa qalan semangsane tumiba alih ing atase kaum Firaun apa arid apa siksa il azab kuwi siksa. Nek wis disiksa ngiyah-ngiyah wapok kalau lagi podo matur sapa kaum Firaun ya Musa hi Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indak ud'u jalu'o sira lana maring kita rabbaka pengiran sira bima kelan perkara ahida kang wis janjeni sapa rabbaka indaka ana ing sandike sira mingkas fil azab disangking ngilangi siksa ana sanging kita in aman lamun iman kita la ing kasyafta an-narisa lamun iso buka kita lamun kosamin buka sira anna saing kita arisa ing siksa lanuk minan naitine bakal iman kita laka maring sira walanur silan naitine bang lepas kita maka sertane sira Bani Israil ing Bani Israil
Falamma kasafna mongko semangsane buka sapa ingsun Allah bidoa Musa kelawan sebab dungane Nabi Musa. Anhum saking kaum Firaun, aritsa ing siksa. Ila ajalin maring satu tempo hum kang utawi kaum Firaun iku baliwuhu sing tumeka ning siji tempo. Maksudnya pada satu batas yang mereka inginkan. Mereka sudah bebas dari azab sesuai permohonan mereka, tapi tetap bae idza hum yang kutun. Idzan nalikane ngono hum utawi kaum Firaun yang kuduna iku melanggar sapa kaum Firaun. Yang kuduna tegese melanggar sapa kaum Firaun ahdarum ing perjanjiane kaum Firaun. Jadi ini nak wis bebas azab, mereka iman, nyatane ora iman. Wa yusiruna padha diurung sapa kaum Firaun ala kufrihim ing atase kafire kaum Firaun. Fantakum namung nyiksa sapa ingsun minggim saking kaum Firaun. Fa abrokna hum mongko nenggelamno ingsun hum ing Firaun sak balane Bilyam ing dalam segara. Ail bakril milki tegese laut sing asin. Bi anahum lan sak temne kaum Firaun bisa babi anak. Kelawan sebab sak temne kaum Firaun iku kadhebu iku mendustakan sapa kaum Firaun di ayatina lan ayat-ayat kita. Wa kan lan ana sapa kaum Firaun anar sanging ayat. Iku ghafilina lali kabeh. Maksudnya lali kabeh sing kula terangno wau. Yang dianggap ayat nunggu sing berbau klenik. Padahal tanpa itu semua wis ana ayat-ayate napa pangeran. Wa kan lan ana sapa kaum Firaun anar sanging ayat ghafilina lali kabeh. Ela ayat adab baru nah tegese ora padha angen-angen sapa kaum Firaun. Ha ing Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghar ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghar ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghar ridha wa zinatal arsh. Alhamdulillahi mil'al mizan wa muntahal ilm wa mablaghar ridha wa zinatal arsh.